Komen Cadono lali tajwe. Mangga Bang Bagus. Dagelan loro pinter sitok ya. Senadyan to lemu ginu-ginu ini ya enak kala ya Mas. Lho lah nek ngene iki tetep yo energik to Mas. Energik yo Mas. Sampeyan rasa piye? Rasa jan puwe enak mang to goyang iso mak serono rene ya to. Wah yo iya no ketake gedhe tapi kan gedhe kasiate yo. Kasiate tekanane dhuwur. Heeh. Ngene lho Mas, kendang-kendang ta Mas, kendang ta. Janjane janjane lungone ngendi kelakat aku jujas dadi enak rasane Mas. Tapi iki rodok ngani gak apa-apa ya Mas. Pripun Mbak? Kudu kalem apa kaya sampean Mang? Ya kudune nek sijine ngono ya sijine kudu padha. Kudu padha? Heeh. Atiku kowe apa ngempit todo ta piye iso kakek-kakek. Paling kowe kleru posisi. Posisi mu kok. Dadah sampeyan Thomas aku gak kuwi lah. Lah karo iki memak pes ngono to ya. Sabar sabar. Trene wong lemah ngono kuwi. Lemah sahut. Apa? Ya lemah sak kabehane. Sak kabehane. Sampeyan pengen ngomong sahwat ngono to. Gak oh, ora bareng ta? Ora sadulekno ya wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi. Kok jajal sampeyan neh ya. Tok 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 ayo mak tenang Mas ya. Lali janjine kandane alesane mangelaki wong penak to Mas. Penak ya posisi kene gak pas. Heeh nyajal. Sito ngene lho. Aku padha karo Bojonegorone lho Mas. Eh Bojonegoro teko Kediri mosok perkara ngene dadi ya to. Aku tulung kek ana Mas pisan ya. Kek pisan pisan cahyo. Heeh. Ya ya. Ya ngesakno Mas, ngesakno iki laire ya, ngesakno biyen lair nyuwun sewu lho Bapak Ibu niki lair proco digondol kirik dadi kados ngene. Biasane diadani iki digondol kirik to Mas? Nek diadani wong umum iki gak umum kok e. Proco terus kirik. Terus metu iki. Ih gilani, jajal sik ya Mas ya. Jajal sik. Oh, oh, penak. Sakne kok menawa penak terakhir. Ayo siap dinulu yo. Cah ki trae senengane ngono kuwi kok. Nah, kadung belum iso kaya ki lurahe seneng isor nyabel. Lurah dasmu ngono dudu lurahe. Sabar Pak, mangke gantian nggih niki dagelane riyin. Nggih, sabar jenengan sabar. Monggo dicicakne, Mas. Nggih, matur nuwun nggih. Wis bar ya, Mbak? Ampun iki. Mosok ra kroso. Heh? Mosok ra kroso. Kula nek cedak jenengan rasane kaya sedih lho. Halo, tak cedaki aku kowe. Oh, cedak kowe malah kaya cedak ula. Ula iki jane bayuh met penontonnya iki mau wis tak hitung lho Mas nang jero. Piye? Tiket terjual kira-kira 10.424. Luar. Oh iya, gratis kaya. Pak Lurah ra gemen-gemen. Ra gemen-gemen piye? Campur Sari Surya Buana gratis. Weh. Untuk masyarakatnya. Untuk masyarakatnya gratis tanpa dipungut biaya. Tanpa dipungut biaya sedikit pun. Mosok lho. Oh, piye to kok gratis kari teko. Kowe kok apa lho? Surya Buana Campur Sari. Niki Campur Sari sing wis tuwek wilayah kene. Mosok to Mas? Piye to lah aku nggawe Campur Sari rong wulan bangkrut iki. Ya. Lah nyapa? Wah, jobe karo latihane akeh latihane. Kok iso? Sak wulan latihan 28 dina. Terus jobe gur luru. Dadi kelangan rokok, kelangan jaminan tek.
awale ngono Mas, kuwi terasa insa Allah berhasil bangkrut kowe. Wis. Bapak Ibu ingkang tansah kinormatan, pripun Bu pun ngantuk dereng Bu? Dereng. Pun ngantuk dereng Bu? Tasih semangat nggih. Luar biasa masyarakat mriki tansah gembira. Yamene yo cek dintosi lho campur sarine yo luar biasa. Iya ta campur saring kuwi rencane tanggapane kan sak entek desel. Lho kok santai desel piye to omonganmu kuwi jane solanggap kok nyebar. Kaya nyiksa ora nanggap poke. Bapak Ibu ingkang tansah kinormatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Sing ngarep kok babar ketipuk belas ra nyauti jane nek masalah opo to jane? Padha nanti wong-wong. Iki cek nek mirsane mriki. Oh. Nyuwun sewu sing teng daerah peteng-petengan mriku atos-atos. Napa? Ngundang enek orang-orang. Napa ora-ora kruket-kruket. Apa iki kok kri-kri? Ngono, kasa. Alhamdulillah. Saged pepanggihan langsung kalih panjenengan sedaya masyarakat Karang Nongko Kidul RT 1 dan 2 RW 2 nggih Bu nggih. RW 2 napa 1? Lho ki sing syuting kok 1 lah wargane kok 2 ki sing bener sing piye iki jane kok RW 2 nggih. Impumu akurat ora dadah kok. Akurat ning pamflete ditulisi kok RT 1, RT 2, RW 2. Ngoten nggih Bu nggih. Minta suaranya yang dari RT 1 mana Bapak Ibu? Babar ketipuk, wes, ra masalah. Kowe dhewe ra semangat. Lho, ra semangat piye wong? Nek wis ngene iki rasa diabsen satu-satu wong. Di sini iki acarane ulang tahun iki paling gak ulang tahunnya sapa diucapkan semoga panjang umur dan mudah-mudahan menjadi anak yang sukses. Ngono. Lah, ning ngene iki awake dhewe bersatu menjadi satu. Dul gembuk. Apa? Iki ora ulang tahun bocah. Ulang tahun apa? Ulang tahun nih negara HUT RI yang ke-78 kok menjadi anak yang soleh ndasmu kuwi. HUT. HUT. HUT kuwi ngerti apa ora HUT? Iya ngerti to. Kepanjangannya apa HUT? HUT. Lho. Artine HUT ki apa? Lah iya singkatan. Kepanjangannya HUT. HUTmu sak pira panjangnya? Bocah ki ndak ndase kentir ketoke kowe iki sae. HUT ki ada artinya, Mas. Kowe ngerti to? Ngerti to. Lah kok takon aku? Duh, aku ora ngerti ya. Aku ki ngetes awakmu ngono lho, tes mik kok ngetes kok kancane lho. Maste njajal kowe ngono lho. Njajal dikeroi badrokan wong. Maste pengen ngerti awakmu ki piye. Apa PC kowe? Ket mau nang kene kok. Cah ki kok omongane angel mentok dijak omong-omongan. Maste kowe ki apa? Lho, piye ki? Aku wong. Maste ki rencana pe tak cipok. Monggo. Kregetan. Lha kok darai ratowo. Ratowo apa nggo apa nyipok kowe lho nyipok cah wedok-wedok sing ayu-ayu. HUT ki hari ulang tahun. Lah ya dalah to bener to. Lah ya bener hari ulang tahun RI. Ayo selamat mudah-mudahan Mas Hari. Kok Mas Hari piye to kowe iki? Hari ulang tahun kuwi lho Mas. Lah ya hari to sing ulang tahun. Iya. Cah kene to. Diucapkan mudah-mudahan menjadi wis bapak kok Mas to iki jane. Duh aduh. Mudah-mudahan jadi iki termasuk KCK. Apa iki? Kocrok. Kok iso hari ulang tahun ki ora tegese hari diulang tahunnya ora. Lah piye to? Kuwi wis dadi satu, Mas. Hari ulang tahun RI yang ke-78. Cah Kediri ki jenenge Hari kuwi ya kok kenal ngono lho karo ku. Kok ya maksudnya ora Hari jenenge wong ya nyet ya. Hehe, gembirane. Gembira dasmu kuwi no. Kene nesu sih kok gembira. Hari iki mesti wis dadi satu global no lho. Iya, iya. Ngono kok. Lah ngono tek mbok ayel wae. Hari ulang tahun RI yang ke-78. Ya. Mudah-mudahan negara Indonesia semakin kokoh, semakin maju khususnya untuk warga masyarakat Karang Nongko Kidul. Mugi-mugi sedaya masyarakat iki tansah pinanggih bagya mulya Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki kathah rezeki Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki lancar anggenipun merdamel Allahumma. Mugi-mugi masyarakat mriki sing gadah utang mugi-mugi utange ndang lunas Allahumma. Wah, anteri ndak utange akeh ngono ta piye? Karoan BRI mekar bareng. Kok iso teko mekar bareng iki nyapa urusane kok iso? Lho wong iki gak duwe utang ora semangat to. Ora semangat piye utang iki lah nek nyaur terus piye? Nyaur iki nek duwe ra duwe ya semoyo to. Lho.
Iki apa ngajak kere kowe? Kok ngajak kere. Wajibe wong utang yo kudu disaur kok semoyo. Ha iya dienggo nyaur ki yo dhuwit kok. Dhuwit-dhuwit yo dhuwit. Alhamdulillah Bapak Ibu saged pepanggihan langsung kalau panjenengan nggih. Apa-apa pancen ditangkap yo ngene iki kok. Nembe sepindah mriki Bu kula saged sowan teng mriki teng desa Karang Nongko Kidul pangapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Nyuwun sewu menawi pun tepang kalih kula napa dereng Bu? Dereng ngapunten e dereng tepangaken nami kula Dodok, nami asli kula Vino Bastian nggih Bu nggih. Wih, kok ngonyek cah. Nek guyu ngetril-ngetril. Ora percaya to karo awakmu lho. Aku nek ngetril ora masalah, Mas. Sisih iku lho sing gak enak. Apa to? Aku ngomong Vino Bastian kok terus. Ya bener Bu Ewi to. Apa aku ki njiti? Vino Bastiane paling gak turunan Cina, bocahe putih. Lho kok ora ndek gulu. Vino Bastian. Ora ndek gulu piye kene yo ndek gulu. Alah wong umum kok ya aku ne lho. Piye? Kepala gulu awak sikil. Lho aku yo umum padha wae. Kepala sebablas awak kok. Gulu munti. Iki gulu. Lah calek celuk mlengak to ora? Yo. Sak awake. Wih berarti renek gulune. Lah aku mari lemu asu. Ngenyak aku asu. Lho, sing ngomong kowe asu sapa? Arek su. Jadi celuk anem su. Tak celuk su. Nuwun sewu Mas, gulu ra sembarang gulu lho Mas. Kowe ngenane gulu ki tau dinyang karo wong Jakarta sak M500 juta ora tak kekno. Mbok kekno iki. Sori no ki istimewa ki barang elek. Elek dasmu kuwi koso. Ngene yo penting lho. Dinyang wong Jakarta sak M500 juta ora tak kekno. Kekno. Mah. Lah kene apa? Lah dituku sak ndase kok. Piye? Tu kekno kok tuku cilik-cilikan. Ndas e? Ya lah, ndas KM setengah ya luwung to. Mbok kira ndas kucing no kok modelmu kowe iki. Jajal nek kowe iki apa wong-wong wis tau ngerti awakmu apa ora, kenalan to piye? Apal darah kene. Lho kowe rene lagi pisan lho Mas. Iya tapi apal aku kabeh. Tak takokno lho ya. Monggo. Nyuwun sewu Bapak Ibu sampun tepang kali Mas niki napa dereng? Krungu kowe cidokmu. Gompak to. Dereng no kok? Ya iya. Lah ya piye? Sing kene to. Nyuwun sewu ingkang teng mriku mirsani teng mriku sampun tepang kali Mas niki napa dereng? Krungu kowe, kok kendhat e. Kene danakine apal nek ngono gak. Ingkang teng mriki mbak-mbak ibu-ibu ingkang ayu-ayu bapake sing gandeng-gandeng mun tepang kali Mas niki napa dereng, Bu? Wes dang mulih ngojek e kowe ketok e. Ya ta. Ya ya piye wong dereng ngono kok. Berarti dereng. Dadi cirimu wis padha apal kowe. Wong iki kudu pede. Wong nek kepeden ya tambah elek. Ora apa-apa timbangane minder. Minder tak omongi Mas. Iya ta, Mas. Karang Nongko Kidul ki wonge ora main-main lho, Mas. Oh, ngono. Ana dagelan kok omongane saru, penggaweane misuh, mulih dicepot ndasmu kowe, Kandher. Hati-hati kowe dijogo omong sak omong dijogo lho. Kowe mulih ra nggawa ndas nek raup piye jajal. Ya malah irit banyu. Irit piye? Ora sah raup. Lah nek mangan? Nek mangan. Lah, kula. Ayo ndang sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah koyo katon batek suarane gedhi men to. Aduh, sok cengengesan. Lah kono guyu awake melokno to karepku. Ya melok-melok kowe iki urusanmu apa kok melok guyu penonton iki piye to kowe iki? Gak oleh to. Ya gak oleh, kowe iki ya paring hiburan kok malah guyu dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey. Alhamdulillah. Alah ki apa kok sik geget alhamdulillah lho. Omonganmu kok kliru kabeh. Sambutan e ngono kae to. Lah sambutan ngono ki sambutan ra bener ya kowe kuwi. Lho, mukadimah to. Mukadimah tapi kata-katamu kliru. Kliru karo wae sapa? Karo Darmaji. Itu kok uangel men to. Mesti omonganmu kok gak bener. Sing bener e piye? Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya sik to tak warai. Iya. Assala iya Allah sik to. Aku kok keri. Kok keri kok nunut ujek lalinan aku. Wis to kok apal-apal. Assala. Gembira sekali kamu. Gembira gundulmu kowe. Tak cipok kok rengen lho kowe. Assalatu wassalam. Aku sik lagi kowe. Ya. Ingsun rungono sik. Iya ya. Lah anak bajingan ingsun.
Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Oh, berarti kurang ambiya mau. Anbiya kok ambiya-ambiya gitu jane. Anbiya. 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 An. An. Biya. Biya. Anbiya. Anbiya. Cak ndak guwing lambene to pile jane kok. Anbiya. Yo yo. Apa? Mbok bolan-bolane aku ketok goblok no. Lah ya apa jajal? Anbiya. Wis sakarmu sakarmu wis. Amma ba'du. Alah alah apa kowe iki kok geget menat mabakmu terusno. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tepundi niki? Duh. Anu carane wong sambutan iki dhewe, Mas. Komunikatif ngono lho, Mas. Komunikatif. Dadi ada hubungan imbal balik antara penonton dan pemain. Ya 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 ya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Sehat ya? Niki kan napa acara niki ulang tahun HUT RI lah. Dalu menika enten campur sarine nggih to? Dere donga dumateng masyarakat mriki sedaya kemawon mugi-mugi ya. Kene iki ndi? Kene iki ndi to? Duh. Ya kudu apal ndi Karang Nongko Kidul. Karang Nongko Kidul. Nggih, terus ngidul. Duh. Karang Nongko Kidul. Mugi-mugi sehat. Selamat sedaya. Selamat rame lo. Loh. Berarti renek popo. Wah, resik didol berarti. Ya ampun. Renek popo iki nesu, nesu dhewe. Mate selamat. Selamat rame lo. Mosok sakniki renek jenenge selamat. Ora enek. Wis muga-muga lancar anggenipun. Hmm. Anu nyambut damel rinten lan dalu wonten Karang Nongko Kidul. Hmm. Untuk itu, untuk itu. Untuk itu kondito kula nyuwun suarane jenengan kan mboten usah berjuang kantun mengisi kemerdekaan nggih Pak Bu nggih nggih adik-adik nggih merdeka ngono lho endi ora pate ana sing nyaut ngono kok tapi luwung timbang awakmu lho sori no tetep akeh nggonku mau no jajan. Bapak ibu minta suaranya merdeka jiro lupat mau 15 gitu iki sing nonton 2000 sing nyauri loro. Nah, ngono. Duh, ape piye kok ha ngono ki lho karepmu piye kok e? Aku mertuma ngomong merdeka kono ya meneng kok. Ora masalah asine niku wis dibaten wis muni. Kowe mau tak omongi Mas Rene to. Lagi teko dek iki ibu-ibu sing njero sing teko-teko mau ngrasani awake dhewe lho. Piye? Terutama aku dirasani. Kuwi to dagelane dodok kok beda ya karo asline ngono. Dodok kok nek di sawang-sawang kok mirip koyo dagelan kondang saka Madiun. Koyo kirun ngono. Aku ya matur nuwun, Bu, aku ngono. Kuwi ya dirasani, Mas. Aku. Sing sijine kok koyo kancane kirun. Koyo kirik, ngono kuwi dindok kirik ora apa-apa. Innallaha ma'as sabirin. Sabirin. Heeh, ora masalah. Gak masalah. Aku dadi kirun, kuwi dadi kirik. Ha, suarane kirik piye? Wi kirek cilik malah ngentengno aku. Nek kirek gedhe piye? Kirek cilik? Ki kirek gedhe? Kirek wedok? Aika. Sowen, jak ndakel mat lho, malah tanak. Bayaran pora. Kok iso? Ayalah salah kok bayaran pora. Apa sing ngomong kuwi aja ngomong teko kono. Lho kuwi nadamu ayalah salah. Sing ngekeki nada lho sapa cacang gawe dewi kok. Lah kowe anu piye kata-katamu piye? Bayaran pora. Ya wis bayaran kok. Alhamdulillah mriki langsung pepanggihan kalih Pak Lurah, Bapak Kepala Desa. Luar biasa, wis tepang para Pak Lurah e gung wetu ya. Lho teng mriku wae lho sing enten brengose. Dereng. Lho kok dereng piye to? Lho sing brengoske kathah kok. Lho Pak sinten wae Mas? Pak Pak Tamek. Pak Kadiono. Iya iya. Alhamdulillah piyayine gapyak semana lho Mas. Endi? Ning kene ku wae. Ngertine nek dagelan teko tek langsung dikei pasugatan. Iya. Mangan metu. Wah ya tau enak rawon, enak iwak, sayangnya siji Mas. Apa? Ndoke cuwilik tadi. Anu pitike nguntal silet itu. Ndoke tentu separuh-separuh. Kok nguntal silet ya tau. Tegese apa? Tegese apa ya kuwi mau lho ndoke metu separuh kok. Dapat enak separuh seprapat ya bumbuan kok. Ijek dijeng-jeng. Tapi kan sing istimewa siji tau Mas. Nggih. Kopine. Kopine. Enak ya. Kepahitan. Kok iso kepahitan gitu.
Ya enak tapi ya. Tegese pahit ki ben awakmu betah melek ngono lho. Ya ora ku katene apal nek awakmu ki kencing manis mula digekno tanpa gula. Kencing manis gundulmu kuwi iso. Menghibur sesarengan campur sari Surya Buana. Surya Buana. Heeh. Heeh. Awakmu nyanyi tak siarke, oke? Okay? Nyanyi tak siarke. Iki ngopo? Ya paling gak kowe sik maringi napa riyen ngono lho Mas, nyanyi. Maringi opo kok semuge? Lho, maksude iki kowe iki ditekakno kene dikongkon piye kan cetha. Ya iki ta menghibur. Mas Tek, kowe iki lho ape piye ngono lho? Ya ape menghibur. Lho, bocah iki urung tau ditekek gitu. Aku kok gregeten mbek kene. Jack 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang hadir di sini. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Binatang yang satu ini mungkin sudah Anda kenal. Bintang ngono lho kok binatang. Lah bintang iki nek sinar lah kuwi surem kaya rawa. Engko tinedop to. Dopi kaya ari-ari bayi jane dikek dop iki. Mari kita sambut bintang tamu yang satu ini, artis yang berkirot ini, cow. Berikut ini, cow. Artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Maling bobot dan kok. Lah piye to? Terkenal. Terkenal di mana-mana, di dunia maupun di akhirat. Ya ampun, akhirate ra usah. Akhirate ra usah, cow. MC nak murah yang ini. Murah tapi kan laris. Yuk sama-sama kita sambut artis yang berikut ini. Sambut. Kita sambut artis yang berikut ini. Ada siapa dia? Yo, kita sambut. Ada, ini dia. Yo, yo. Sapa ta? Aduh, ayane umat, ayanda semua. Ayan piye sakit. Maksudnya jenengmu tak celok sapa? Kok umat to? Kita sambut ini dia. Go! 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 Komodo. Nyatek kowe. Komat dulu aja mlunus no Mas. Oh, si sepat. Sepat no. Oke, Surya Buana. Ini dia ada Cak Komat Wibisono. Yo. Betul. Ngono lho kowe. Nyampe wis tuwek iki. Sepote Upin Ipin. Oke, sebuah lagu tentunya spesial buat masyarakat Karang Nongko Kidul. Salah satu lagu yang cukup lama sekali untuk Anda semuanya. Saking lamanya saya lupa. Lho. Iki apa nyanyi apa ngono kok iso lagu lawas. Lagu lawas. Lagu yang sangat lama sekali. Oke. Sampeyan ngene. Aku dadi apa iki? Ya nyekel alat to. Nyekel apa? Strum. Lho, kok strum kok garing? Ya gitar kok. Oh, gitar ya. Sureta akan mempersembahkan lagu buat Anda semuanya yang ada di sini. Spesial buat Anda semuanya. Sebuah lagu santai. Sureta kok rong glintir ngene. Iki umpama. Oke, umpama. Ya. Cuk. Musik. Dem cekuk. Dem cekuk. Dem cekuwek cekendem dem cekuwek dem cem cekuwek dem cekuwek. Aku kerja cili-cili isin. Isin piye? Ritem sak ritme apa enak kok uwek uwek. Sing masuk akal. Kowe diguyu cakku to. Cakune guyu apik, untune entek. Urung jan yo masa pertambahan. Pertumbuhan. Iya, pertumbuhan. Dari temen ini piye? Yo, sing oke, siap. Yo, uwak kok yo. Jeng jeng. Musik. Yo, come on. Yo. Ya. Jeng ceret jeng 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 jeng. Aku kok keliru terus to, Mas? Nganggo kene meneng. Ritem ora pendidikan babar pisan. Belajar soneta. Lho iya tapi ya aja keceret. Ya. Siap. Mundil. Musik kok mundil piye to? Musik. Dem ceng ceng. Santai. Oke. Santai. Santai, dum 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 dum, dum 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 dum, santai.
dum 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 santai terus iki lho ndi ngene iki intro kowe iki intro ngono kuwi iya ya kudu enak kata-kata berikutnya apa ngono lho iya oke siap yo yo dem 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 badan pegal-pegal pijet tonggone lecar di badan agak linu urut tonggone lasmini santai santai yuk kita santai agar otot tidak tegang aduh penai yuk kita santai agar badan tidak pegal yuk kita jeli Lek. Ora nesu karek rungokno. Ora nesu piye wong kene sekono penak-penak. Penak iku pengen ora lengkap ya tuku kaset. Tuku kaset ya apa nekan awakmu rene kok setu kaset. Iki lho cacah. Ayo dicelokno iki artise ayu-ayu. Wis ngerti wedok. Sindene ayu-ayu. Iya ya. Ya wedok-wedok tapi kan lho. Yo, yo kaget cacile asem iki. Aku terang ngono kuwi. Kuwi lho penyanyi sindene ngantek kaget. Ah berarti cek nggowo jantung. Nek wis kaya aku repot iki. Nyapa? Jenenge penyakit es krim negara gesi. Penyakit apa? Ini terbaru tuh. Penyakit apa terbaru? Es krim lagi sih. Penyakit ini kagetnya delay. Jadi rotok telat. Bahaya. Kaget. Yo. Nah kan ada. Oh kaget langsung. Iya. Nah awakmu rotok telat. Masa penyakit. Dur. Eh, ojo kaget itu. Duh. Kaget kok telat. Yuk kita panggil bersama campur sari. Dur. Yuk. Duh. Foto aku ngemsil. Ki kita era penyakit ya. Apa to? Tipes lah kita. Omonganmu kaget kok so telat ya Pak Enek. Siapa dia bersama campur Sari Surya Buana? Sing apik madhep penonton ngono lho. Sing Mas sabar. Kene entek maju. Ini dobel kayak Mas. Yo. Yo. Kurang gedhi. Kurang gedhi. Alah, kuwi yo nek digedhekno kok kurang gedhi. Yo. Yo. Gedhi sithik Mas. Yo. Serak-serak tambah serak. Panggil ngeten sini salah satu tambah ngeten pesing dia nah ngeten nih mas yo tambahin nih mas deng kecerit sambu ayo kaya Mas Joni malo MC ini powena oke okay. Malam yang sangat luar biasa tak panggilin bersama tentunya ada campur sari Surya Buana ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa siapa dia? Tak panggilin istimewa buat ada semuanya yang ada di sini. Artis yang dikenal sebagai si putri cantiknya Jawa Timur Indonesia. Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki MC kaken guyu, Mas. Jare kaya Om Joni. Kaya Om Joni guyune iki ora akeh kono ngono kuwi. Guyune sithik bae sementing kata-katane. Ngono lho, Mas. Guyu cengengesan malah kocok. Ayo. Oke, okay, bersama campur sari Surya Buana. Tak panggilin salah satu pesinden luar biasa. Siapa dia? Ada si cantik. Siapa dia? Menjudil bisa. Nek kowe iso mbok siarno dhewe celuk dhewe. Lah kowe ra MC malah ngabapi kancane kok e. Kowe tak ken request kok. Yo kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik. Yo! Sinten, Mbak? Aduh. Tak kira wis lanjutin, lanjutin sinten. Sinten? Ada si cantik. Ray. Remason dasing itu orang Remason kuwi to. Reza, I love you. Surya Buana. Thank you.
Selamat malam Mbak Risa. Ya, selamat malam Om. Alhamdulillah bisa jumpa dengan panjenengan, luar biasa. Iya, luar biasa. Gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik. Masya Allah, sampai tambah cantik. Alhamdulillah, makasih. Tambah manis. Manis, makasih. Sampai ditambah lemu. Aduh, ya rasa diomong nek wis ketok. Lah kan jujur. Ya jujur apik, tapi kejujuran sampean. Sampe tambah cilik ya Mas ya. Alah ngapusi. Tuwapok. Lho jadi tapok kok kleruwe. Mbak Risa nggih. Di dalam saking pundi? Saking Kediri mawon. Oh, Kedirine tembe pundi? Semampir, Mas. Semampir. Semampir. Heeh. Oh, alah. Ngulon. Oh, ngulon. Mojoroto. Mojoroto nggih. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 7:30. Nah, 8. Seneng nggih panggil langsung oleh masyarakat. Alhamdulillah, senang sekali. Senang ditangkep. Loh. Enak suara renek wujudnya ini sama kan? Enak itu tak itu. Di Risa. Oke. Coba mana tangan kamu? Ini. Loh, lagunya ini mau gak diterusnya? Ini sempat tak tau? Sempat. Oh, tak kira diterusnya. No, no. Di Risa. Bapakmu kaya kingkong. Udilmu badang. Kok bisa teka kono kan? Loh, kaya. Di Risa. Iya. Mbimu pes dek. Apa kuwi? Apa kuwi? Lambemu sing tipis. Keliru. Dik Reza. Iya, Mas. Aja ngono to nek jawab. Dalem Kang Mas. Lah kowe ora mesra belas kok. Dik Reza. Dalem Kang Mas. Tandak gulune lho. Tandak gulune yang tangan, tangan. So tangan. Dik Reza. Lah ngono. Mas. Nganmu ning, Dik. Apa kuwi? Tanganmu sing kuning. Dik Reza. Dalem. Rong muncung, Dik. Irungmu sing mancung. Dik. Kok malah cengengesan dhewe piye tiga. Aku ya tak kaya kuwi, Dik. Ya kono to. Litmu ning tak tapuk tenan lho iki omonganmu. Apa kuwi? Kulitmu sing kuning. Kok kira apa ta? Tak kira kuning. Lah kok ya mikir lit ta. Aku ya ya. Kulit, kulit ta ya. Mbutmu wa, Dik. Apa nek kuwi? Umume apa? Rambut. Aku ya apik. Iki tapi rencana gak rambut. Rencanamu gagal. Aku ngaku, "Hei, kowe nyapa ta kira aku blangkonan iki tak copot nyapa?" Kenapa? Aku anggere blangkonan iki ndasku siku. Gak sopan. Ndas kok kusen. Ndas modele kok kotak. Jane aku bagus lho tapi. Lah dicepot to piye? Ngene opo piye? Ora ndase lho dicepot. Iya ta kok ndas karep siji. Oh ngono. Ora apa-apa kok. Mosok emek siji. Dadi ndas liyane. Ya kok taruh minami ya. Oh lha lha kok taruh minami opo? Sing dadi satria baja hitam lho Mas. Si Yuke wi. Yuke opo ora tau ndelok film anak-anak. Mulan to film anak-anak didelok. Aja saiki kok ngapalno lagu-lagu sing modele dewasa-dewasa. Akhirnya bocah-bocah iki terpelajari apa ya kekanak-kanake hilang. Hilang. Heeh. Pas aku dolan jebol ketemu kowe neng dalan ya ta? Iya. Kowe konangan gendaan. Sasa saiki cilik-cilik ngerti gendaan ya mergo lagu kuwi tak omongi. Lagu dune piye? Ya kudune ndek lagu ndek biyen to. Lagu ndek biyen piye ta, Mas? Aku ingin begini, aku ingin begitu, ingin ini ing kuwi. Ya kuwi apik kuwi. Iya. Lagu kartun to, kartun. Siapa, Dek? Namanya? Reza. Reza. Oh iya. Reza. Yuk, spesial buat masyarakat Karang. Karang Kates, di Nongko, Karang Nongko, kidul, kidul. Ya. Mana guyu? Beda gelas kerat, guyu kok bong. Seta. Weh, ngukui kodok karo dihina. Hina? Mongko awak mungkin lah omong serius. Serius lah aku. Maju kue maju pengarep. Ngono. Mana nih? Omong. Aku gak wani. Loh, ini wong lanang kok ketimbe wong itu nyapa? Lah ya. Lah aku kera ujuk kue dia. Lah bojomu koyo slender mari ya. Lah iya. Piye? Antuk maju to. Aku retak waplok maju sithik to lho. Maksudnya kan di sini umumnya nek penyanyi kan ditangkap wong yo nyanyi lho, Pak. Terus? Yo apa cocok kok? Piye to, Mas? Lah kok nak kenek agak dekat benen tontonan ben iso dadi tuntunan. Benen ana chemistry. Lah ngono kok. Sebes. Lah, apa? Ndru. Piye to, Mas? Ayo nyanyi bersama Surya Buana Campur Sari. Yo petah to. Oh ya ra enak sing anu kok. Petah kok sok. Aku timbang nganggur lho.
padune kowe sing ngethek kae kok sebentar mbang anggur apa kok. Lah iya. Ayo. Mau wonten pamundutan. Heeh. Jambu alas. Jambu alas. Rekwese saking sapa teke mau saking Bapak Ibu berangkat saking anu endi teh Karangnongo. Jambu alas nggih. Terima kasih. Terima kasih. Oke, terima kasih. Iya, makasih, makasih. Dan juga acara pada malam hari ini disponsori langsung oleh Tewel. Tewel yang sangat kewedi. Ini nengarannya apa, Pak? Tewel. Nggih, Tewel. Mboten guri. Mboten. Beda. Nongko. Oh, nek nongko ki ning kono. Nongko enom kok. Lah nek nongko tuwek. Ya mateng. Ya langsung kemawon wonten jambu walas dados. Mbak luar biasa tunggal tebang sampun diaturi nggih menika jambu alas sindene kok nyandung nyrimpet ya oh, apa mlaku ya lagi iki lho eh ku sampeyan gedene kok lagi mlaku ki apa ana lho sapa iya iya luar biasa Mas Komet ya Karang Nongko Bersatu Karang Nongko Guyub Rukun terutama gye. Karang Nongko Kidul yang sangat luar biasa nggih sepindah mleh tepuk tangan untuk masyarakat Karang Nongko Kidul nggih luar biasa nopo Pak Ni Kerajakan Banyuwangi. Okay. Saking grojoke banter kata dadi grojokan. Susuk napa mboten? Mboten. Los. Los nggih. Sik to. Kowe kok susuke kaya tuku pentol jane apa lho ki nyawer. Iki atusan loro. Matane dikek endi kok satusan loro kuwi lho sel. Polas. Polas satusan loro. Sembah nuwun aja didelok nominale Mas. Oke, okay. Tapi keikhlasan untuk meminta sebuah lagu. Betul. Lah ngoten to nggih? Nggih. Awakmu takoki sing bagian ibu-ibu. Piye to Mas? Ibu-ibu gimana Bu hari ini? Semangat nggih? Nggih. Teng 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 teng. Duh. Kok malah mbok jawab dhewe iku piye to kok? Lah takono wong aku yo nakone yo. Tasih semangat Bu. Mamah iki mesti gawe dagelan. Iya Pak iya iki kok melok dagel piye ta Pak nggih nggih luar biasa malam hari ini istimewa saged dugi mriki nggih Mas nggih nggih langsung dipinakan gak sida takon ta gak sida saya kira arep takon bagaimana Bu wong awake dhewe nggae mik lho wong e ora kok bingung kok iso iki awake dhewe iki tinggal memperingati kemerdekaan Mas ya jaman biyen nyuwun sewu Bapak Ibu betul jaman perjuangan bangsa Indonesia berjuang mati-matian tumpah darah Indonesia itu dijadikan untuk kemerdekaan Indonesia Mas ya. Awake dhewe tinggal mengisi kemerdekaan susah ning ndi yo ngono lho Mas heeh mula menika awake dhewe paling gak yo maring sesuatu kanggo seluruh Indonesia betul bangsa Indonesia ini heeh nah contohnya ngene Cuk. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa dan ragamu karo subur untuk kemerdekaan negara Indonesia. Pahlawanku. Kau adalah pejuang tanpa tanda jasa. Kau memberikan semangatmu untuk Indonesia. Pahlawanku. Kau korbankan jiwa ragamu untuk kemerdekaan Indonesia. Jasamu tiada tara. Terima kasih. Lho, karek ngisi ngono tok sithik wae wis kepenak lho, Mas. Sithik tapi nek gak karo campur sari iki ya ora maduk. Njaluk karo campur sari. Oh, puisi iki nek nganggo musik beda. Ha. Diiringan instrumen musik pasti beda. Dajal. Pahlawanku. Manuke cucak rawu. Kau adalah cucak rawu. Cucak rawu dawa. Segalanya kau berikan buntute dawa. Buntute
sing akeh hulune tumpah darah akeh hulune kau itu maksudnya orang iya toh karpe pian lagu ya sing sesuai lho sing ben sewedi dadi lagi krungu lagune wis nuang lagi langsung wis gero-gero iya iya oke siap yo pahlawanku kau telah berjuang demi Indonesia abang biru lah nyawa telah kau pertaruhkan demi bucu luru awakku rumas kau memikirkan bucu sing nom bucu sing nom bucu sing tua bucu sing tua sambar beledek menungguin suwe menungguin suwe rang kupiung pahlawan puisi gak boleh seperti itu gak boleh selanjutnya siapa mbak E? Ini mbak E ya? Siapa mbak? Oke okay. Oke okay, oke okay. Yuk, yuk ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Ra, ra, ralas. Selamat malam, Mbak. Sendirian. Mbak, karena nanti, Mbak. Kenapa? Karena perlu. Panggilan alam. Titip mung karo kowe. Lho wong mrono kok titip ya apa lho urusane jane apa? Wong alam titip sapiokan. Sapiokan tapi selamat malam, Mbak. Selamat malam. Ini spesial buat masyarakat Karang Nongko Kidul. Nggih. Nah, bersama Campur Sari Surya Buana. Heeh. Pun kedah bojo, Mbak. Kenapa? Kira video. Tereng. Tereng. Nek menurutmu sinden iki wis dibujuk apa sik? Dhewean. Lah iya. Ya kayae wis piye? Kayae wis. Lek nang ngeri piye kowe? Ya sangger ora kena ditengeri bocah sak iki to. Lho, kowe berarti tahun duwe kenalan modele kaya perawan bae ya los kok. Los piye? Panen sing los. Maksudnya iki gak karo-karuan. Oh, berarti kowe kurang cerdas. Lek sampean pengen niteni kuwi jek perawan apa wis dibojo gampang Mas. Gampange. Carane siji. Iki wedok teko. Misale wedok teko. Ya iki, Mbak Laras. Anak Mbak Laras teko mlaku. Ya. Kowe ndang gage golek kodhok. Golek kodhok. Kodhok. Lho ya nek ngecek ngono carane, jek perawan apa wis dibojo carane ngono. Ya. Kodhok dicekel. Cekel. Kayak ning isore cah wedok plek kayak ngarepe Mbak Laras. Kayak ngarepe Mbak Laras. Ya. Nggih. Pamane kok Mbak Laras iki jek perawan kodhok mesti muni. Muni. Pret pret pret. Duh. Pret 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 kodok muni muni ngono kuwi tegese jek perawan iya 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 ngono umpama piye delalah kok Mbak Raras kuwi rondo heeh ya carane kuwi kodok ya tetep muni kok kodoke kodok mesti muni ngene pun blong pun blong pun blong no. Lho iki sateliti lho Mbak aku penelitian fakultas MIPA lho sesuk mbahku wedok tak golekne kodok aku pengen ngerti suarane ya. Mbahmu wedok ki rasa mbok golekno kodhok. Ya, Pak. Mesti wis lebar iki kok nyapa mbok. Ora ana tutu ngono ta. Tutu. Ora ana kok tung-tung-tung. Wong wis tuwa kok dikek kodhok bareng nyapa kok. Ya kuwi yo enek kok sok pun blong iki jane. Lah carane yo ngono nek ngecek ngono kuwi. Ayo, Pak. Napa niki? Aja getak ngono to, Mas. Aku tuh perempuan punya perasaan. Iya, Pak. Ora kan kandha gitu. Lah lah. Guyon karepku guyon lho. Coba ketake ngono kuwi. Kalian sampean ngetes sampean ki sehat pondak. Wes. Yo sehat to, Mas. Apa yo? Apa dibadok garangan ki gitu, jelas garangan. Sapa garangan? Kowe kuwi. Kelokne aku garangan. Lah kowe garangan apa ora? Omongan aku iki luwak e. Malah sak dhuwure garangan nang ngono kowe ki kok se gurune. Iki lho wis sedih awakmu kudu menghibur paling enggak. Iya, aku hiburan to, Mas. Oh, tak hibur. Heeh. Aku sing hibur sapa? Lho piye carane wong wedok ki ben atine tentrem ngono di sampingmu tentrem atine. Oh, tak nyanyekno. Nyanyekno. Oke. Nyanyekne karo dibelai. Balsem. Balsem ki lagu apa lho kok? Gliga. Gilga kok gliga gliga. Gilga Sahid kok Liga, Gilga, Gilga. Iki ya Gilga sangat nih. Sangat-sangat cidik lah mas. Nemu mas, sak piro mas, nemu. Sak mini. Mini. Gak. Apa kui? Nemu. Sebelah aku betul. Jangan mengharap karo melaku karo nyanyi. Iya. Oh cincin kok jadi hilang loh mas. Murah, jadi lagi Gilga.
dikira copet to piye kok. Sak pira men. Ah, awal. Awal. Iki iso tenan apa ora? Iso no. Kene belajar rong jam e. Rong taun rong jam. Namu kowe pas isi amyar-amyare tak dusi tak sabuni tak telateni sak warase. Se. Iya ta. Sampean krungu dhewe ya. Se. Kok didusi? Sampeane padha karo diecek karo komek to nyapa. Tak dusi tak telateni tanteni sak warase berarti sampean gendeng ngono. Nyapa ta kok ngono ki, Mas? Masa ta? Cara iki perasaanmu tok. Perasaanmu piye? Ya ngono kuwi. Namu kowe pas isi ambyar-ambyar nah kipas tak dusi tak sabuni tak telateni sak warase berarti bento pasangan lho apa kaya ngono lho gendeng kowe ora guyon aja ngono to Mas langsung dikasih Mas Johan nanti mau MC-ne mosok ya ini mulih. Ada permintaan? Nyapa? Ada permintaan. Pak Lurah, tapi mantan permintaan. Pak Lurah sing ngambut itu. Pak Lurah menika kang ngangge baji cemeng menika Pak Lurah. Nggih, okay, Bapak Lurah. Pak, wijeng, Pak. Oh, nggih. Okay. Ketingal ibuke niki lho nyuwun anu tembang gending-gending. Ibuke, Bu, mboten, mboten. Langsung bar Mas, ditutup. Kok langsung bar piye to kok iso permintaan cek akeh lho iki, Cok. Apa? Wah, permintaane bapake wau. Oh, nggih, siap. Apa? Grojok. Kerajaan kan hanya wangi. Sampai kisah jogeti aku. Walah, kabeh iso wis. Tenan ya? Iya nung isor dur, isor dur. Isor dur jane koyok kekean jane iku semangat to. Heeh. Nggih, Mbak, nggih, dipinangane nggih. Nggih. Pamritane Kerajaan Banyuwangi yo. Nggih, meneh mah dagelane ganteng kabeh. Makasih. Terima kasih. Urung kok terima kasih. Lek aku ngene sampean ki nek mburiku ngono lho. Eh, kok ya ngerti nek aku bagian. Pokoke lek kendang arep mandeg sampean begagah aku tak ngene. Oh, iya iya. Senengane winking. Alah pengen. Alah pengen. Ayo. Kerajaan Banyuwangi. Matur nuwun Mbak Rara. Sami-sami. Satu permintaan Kerajaan Banyuwangi sampun dipun pinangkani. Tasik sesarengan kalian Campursari Surya Buana. Wonten diajeng sinten menika salajengipun? Nggih menika wonten diajeng sepuki. Dulur. Kene-kene. Eh, kok kene-kene iki lho piye, Pak? Kene kek apa kono? Eh, saurunge iki ditakoki dhisik. Mbak ingkang pundi nggih ingkang kepareng jumeneng rumiyin? Kono mesti. Kono iki sing sapa jenenge? Ya takon. Nyuwun sewu ingkang salajengipun Mbak sinten nggih menika? Mbak Gita. Pi dalem saking pundi nggih? Oh alah banana thousand bahasa Inggris lho Mas iki kok luar negeri jebule Mas. Wake sing kolone Shaolin bareng kok iso teko Shaolin ya. Yo kita sambut tasih serangan kali Surya Buana wonten sinten menika diajeng ayo kita ayo. Kok dadi gagak tok penak ngene sih. Sepote api lho Mas kaya Angling Darma. Ya ya renang-renang. Surya Buana. Good night baby.
Good night, baby. What is your name? My name is Gita Florencia. Wah, English. For... Yes. English forever. Oh. Yes. Yes. Okay, okay. Where do you come from? Come from. Where come from? Where do you come from? Omahmu ndi? I'm domisili Banana Townsend. Oh, English. Yeah. Kene. No. Kene. Banana Townsend iki kaya luar negeri ta, Mas? No. Lah piye? Banana Townsend. No, Galino. Kok Nono Galino piye ta kowe iki? Banana Townsend iki bahasa Inggris. Mbah, aku anggere berarti dari luar negeri jenengan. Yes. Oh, yes. Yes. Luar negeri ada lho, Da. Lah iya luar negeri ada. Lah tanggapan kene kenapa ora kukut, Go? Tuku sepawat. pesawat kok sepawat. Iya. Asline domisiline ndi? Domisili kok domisili. Omonganmu segena lho, Mek. Domisili. Banana Townsend. Banana Townsend. Yes. Banana. Gedang. Yes. Townsend 1000. Ndak, berarti? Gedang 1000. Gedang 1000 Banana Townsend. Lah iya pre ya bener. Ora tadi Inggris no. Modern kene ana kampung Inggris. Modern ya Mbak ya. Modern. Banana Townsend jak nyanyi to. Iya ya ono tetep nyanyi to. Mbak Gita. Halo. Lagu yang disukai lagu apa Mbak Gita? Yang duet. Duet bisa? Yes. Berdua sama saya? Oke. Oke. Ini kelo. Wong wedok sing cocok digodaringan rumah tangga yang ngene iki. Mbak Gita. Nyapa to, Met? Kabeh kok cocok. Duh, aku ki anggere ketok wedok cocok, Mas. Ngono ya, Mas. Nyanyi yo kok yo. Satu lagu buat kamu. Duet. Lah yo duet. Yo. Cek, Mas. Jreng. Terus itu duet. Ayo duet ki rale sih. Oh iya. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Duit kayak pengen cak kikir. Mana tanganmu sayang? Tak sawang-sawang. Wah, kalau kita rapi pura. Fotomu neng dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Empu ngene. Empu jru. Kowe malah gerak TikTok ta wis iso. Apa? Tak elus elus. Fotomu neng dompetku. Sauri. Apa kau wirang rasa? Nih, menyanyi tahu keliru lho. Keliru piye? Apa kowe sri? Kok iso? Lah kok ono bendang minggat sri. Kowe padha apa? Ayo, Dik. Tak batin sebentino rapa kalilah. Ya pengen dusi sapi. Saya tau mbak. Sampean iki tak gandrung kok malah muser kaya ngebor sumur. Lah sampean ning mburi wonge lha ndi sing diwas. Ngene lho cekel drek sampean meneng drek lho ngene mlaku. Lho. Ngene lho. Iki jenenge pasangan terasi. Serasi. Terasi, ngono lho mbak. Ayo terus mbak. Apa kowe ra krasa? Jane yo krasa. Ya mumet. Ya mumet ya yumet. Ya salah mo ya mumet. Ya salah. Tak batin sebendino. Mulai tegelan akeh sing. Rapa kalilah. Jenengmu ning atiku. Cocok ora le? Gak cocok ya. Apa gak apa ya ngono tadi. Eh, Dok. Tak cilik gak cocok belas.
Si baleni ndak takokmu piye takokmu? Cocok ora le? Oke. Ngomong cocok entak kae 50. Ora iso. Cocok ora le aku karo mbake cocok. Alah apa kowe karo mbake anak-anake gendul. Gendul ndasmu kuwi tok gendul kuwi lho. Anakmu meniko kaya gendule aku lho. Piye? Kadung klentu. Apa kok panak pengen dia anak gendul. Lah jal awakmu karo ki apa ya terus cocok? Apa to? Awakmu karo ki lho. Iki takoki kono gelem ora. Mbak Gita? Dalem. Purun gak sampean anu tipek pacar karo siluman gonggo kuwi? Mboten purun nek kali siluman. Hah? Mboten purun. Kali Mas iki lho purun mboten. Sawang tenanan Mbak aja sampai rugi ngarep lan sak menggurine. Ora ngonone wonge kok medeni to Mas. Medeni piye? Medeni. Sapa? Lah. Dadi karo ngono iki. Lho. Kaya ngono lho Mas. Kowe dikira ora masalah. Lho, iya to. Mas nek iso karo wong wedok sing alus Mas. Ora iso alus aku. Mbake wedi Mas. Ya belum, karaktere wis ngene iki. Aku dhewe wedi. Anu, lawange ditutup ae Mas. Ya tutup. Heeh. Kuncine diguak. Di wayahe angsuran iki lho. Ditutup. Kabeh kok teko wayahe angsuran iki nyapa lho. Ndak ngono lho kok ya. Yuk Surya Buana, datos yuk. Sampun. Thank you very much. Sampun. Suwun-suwun. Walah, kowe iki kok jane koyo wong yes-yesa dhewe lho. Lah wong iki dhewe mbok atur. Lah wong suwun-suwun, Mbak. Lho, wong mbake iki lho nek ngomong delok tak kepenak. Suwun. Atur nuwun, Ji. Yes, padha-padha. Balik-balik. Modele koyo wong tuwek ketuweken. Aku ngono kok. Makasih Mbak Nuwun, nggih. Kasih Mbak kita luar biasa. Dalu punika campur sari Surya Buana sangat luar biasa Mas Komet. Tenggene dusun Karang Nongko Kidul istimewa. Yo. Engkang baku kena dari tetungo. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah pinanggih bagio mulyo hayom ayem tentrem. Alhamdulillah. Yugi matur sembah nuwun kagem Pak Lurah, Bapak Kepala Desa. Nggih. Ya to. Mugi-mugi panjang umure sehat. Wis lali. Kenapa? Pak Lurah sapa lali. Pak Tampel. Wis tak karam, mesti lali. Wong mari ya ngono ki wae wajar, nek wis ditangkap ping 16 lah. Ngiling terus. Ya mbuh. Kok ya mbuh piye to kok e. Niki campur sari Surya Buana. Campur sari ki mau ya nggowo MC. Nggowo to Mas Joni wis kondang kaloko lho Mas. Iya. Mun kuncara kok. Nggih. Wis tepang to? Wis. Apal kali Mas Joni? Lho lah Mas Joni iki saurunge aku wilayah jajah desa Melangkori daerah kene iki. Heeh. Mas Joni iki wis nang Bojonegoro. Mosok nang omahku langsung. Yo late awakmu. Lho ora tanggapan toprak yo mampir omahku tak goreng no water sak nggawan lho. Wah. Wis. Senengane kaya ngono kuwi. Senengane water. Yo. Peh peh. Mergo apa to? Mergo napa? Gratis. Dadi anggere nanti mesti mampir oleh gratis. Ya tegese nyambung silaturahmi to ngoten iku kok iso kathah kanca sawah kathah rejeki. Ngantos Mas Joni niki nyuwun sewu awake dhewe nggih dibatesi wektu Mas. Sing batesi. Sing batesi awake dhewe. Minangane napa ta Mas? Campur sari niki tasih berlanjut ngoten. Iya iya. Awake dhewe nggih enten batesane, ya enek guyone, ya enek nyanyine ngoten Mas. Betul betul betul. Mula mereka langsung kemawon niki Mas Joni pundi niki ditimbali. Anu pun parah. Niki sing Mbak ini. Penyanyi ini. Wonten diajeng sinten, Mbak? Elin. I love you.